Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam nggih. Mun bola bali ngaji kelalen terus. Kula wangsuli dibiasakan yang benar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah tsumma alhamdulillah. Wasyukru da'i ala hadhihi ni'mah wal minnah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah dis syafa'ah wa alihi wa ashabihi dawis siyadah wa sayyidina bil abbasil khadir Baliya ibn Malkan alaihi salam bil istiqamah wa sayyidina al-ghawsil a'dham Asy-Syaikh Abdul Qadiril Jilani radhiyallahu anhu dzil karamah. Qala Allah ta'ala wa huwa asdaqul qailin wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah al-ayah. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man ahabba ayyubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi atharihi falyasil rahimah. Amma ba'd. Hadratil muhtaramin sa'adatal kurama masyayikhonal a'izzah, sagunging para alim, para kiai, para ustad ustadah, wabil khusus wonten ing ngersanipun panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kiai Imam Qasim Abdul Jalal saking Boja Kendal, ingkang fa insyaallah satuhu kula bekteni fatwa saha nasihatipun, ugi ingkang tansah kawula dherekaken tindak perjuanganipun ala izil Islam wal muslimin. Wonten ing ngersanipun Bapak Kepala Desa Kebaturan dalah perangkatipun ingkang kawula taati, Bapak Ketua RT 3 ingkang kawula hormati, para tamu undangan sepuh miwah nem kakung semono putri ingkang tansah kawula mulyakaken, hadirin hadirat sedaya ingkang rawuh wonten ing majelis pengaosan sedayanipun ingkang tansah kula tresnani lan mugi-mugi kita tansah pikantuk rahmat saking Allah. Amin Allahumma amin. Ba'dal basmalah walhamdalah wassalati wassalami ala rasulillah. Keparenga kalayan singkat amargi wekdalipun sampun dalu lan Bapak Kiai ingkang mangke badhe paring mauidhah sampun rawuh, kawula sekedhik mawon bil iktifa wal ikhtisar keparenga kawula matur dalam rangka pengajian halal bil halal ingkang tasih dalam suasana Idul Fitri. Keparenga kawula matur taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim Allahumma amin. Ja'alanallahu wa iyyakum
minal aidinal faizin. Allahumma amin. Boten sanes lewat majelis pengajian umum dalam rangka halal bil halal menika kawula atas nama pribadi lan atas nama tokoh masyarakat sekaligus seluruh masyarakat RT 3 ngaturaken nyuwun sih gunging samudra pasami dumateng panjenengan sedaya atas sedaya kekhilafan kesalahan ingkang sampun kalampah wonten ing kala wingi taun ingkang kapengker, baik kesalahan ingkang dipun sengaja utawi boten dipun sengaja, salah zahir utawi batin, sedayanipun nyuwun agungipun pangapunten dumateng para sedherek sedaya. Kersa ngapunten Pak. Alhamdulillah, berarti dalu niki kula lan panjenengan sedaya tiyang semanten kathahé sampun sami nglarapaken pangapuntenipun antawisipun kula lan panjenengan sami. Mugi-mugi Allah Ta'ala kersa paring maghfirah utawi pangapunten dhateng kula lan panjenengan sedaya. Allahumma amin. Berarti menawi panjenengan kersa paring pangapunten, fa insyaallah panjenengan sedaya termasuk ayat wal afina anin nas, tiyang ingkang takwa sifatipun purun paring pangapunten, purun paring kemaafan dhateng tiyang sanes ingkang salah dhateng kula lan panjenengan. Sedeng wallahu yuhibbul muhsinin, Gusti Allah Ta'ala seneng dhateng tiyang ingkang damel sae. Sing namine muhsinin ihsan menika wonten setunggalipun kitab dipun terangaken wal ihsan antuh sina ilaman asaa ilaika. Sing aran gawe bagus iku kula jenengan bisa berbuat baik, bisa gawe bagus dateng tiyang ingkang berbuat jahat, berbuat jelek, berbuat salah dateng kula lan panjenengan. Dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing wau antuh sina ilaman asa ilaika, mampu berbuat baik datang tiang sanes ingkang berbuat jahat datang tiang kala wau. Kanjeng Nabi nate boten nate malih sering dimungsuhi kalih tiang-tiang sanes, tiang kafir, tiang sing boten remen datang Kanjeng Nabi, wonten sing meludahi, wonten sing mencemooh, mencela dan lain sebagainya, menganggap gila. Tapi Nabi Muhammad kersa paring pangapunten dan malah kasih sayang dateng tiyang ingkang menyakiti dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki tindakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi saking liwat halal bihalal menika kula lan panjenengan dianugrahi dening Allah Subhanahu wa taala rezeki ingkang berkah, umur ingkang panjang, kuat taat lan kuat ibadah. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu yang kula hormati, menawi kula panjenengan nyuwun panjang umur, aja lali diintili utawa disambung nyuwun panjang umur sing kuat taat, kuat ibadah. Upamane nyuwun panjang umur tok, diparingi panjang umur tapi ngletak mawon nggih, purun. Sing kula jenengan purun sing mesti panjang umur nggih, waras awake, kuat badane,
terus bisa kuat ibadahe niki sing disuwun. Kula jenengan nyuwun panjang umur iki arep gawe nambah ibadah apa arep gawe men bisa macul miring etan sing amba nganti rampung. Nyuwun panjang umur arep kanggo gawe nyempurnake ibadah. Mangke rezeki niku ngintil Pak Bu, nggih. Sebab menawi menurut ngendikane tiang-tiang alim, tiang kathah niku ana sing nyuwun panjang umur kanggo gawe nyempurnake ibadah, ana nyuwun diparingi panjang umur, diparingi badan sehat, arep nambahi macul sing tambah akeh. Nyuwun niku ibadah, taat ibadah, mangke rezekine ngintil. Percaya napa mboten? Contone gampang Pak Bu. Contone kula jenengan nandur jagung, ana apa nandur pantun. Nggih. Mangke sukete mboten usah nandur tukul. Nggih napa nggih? Kula jenengan nandur jagung, ora usah nandur suket, mangke suket jagunge tukul, sukete nggih tukul. Nandur pari ora usah nandur suket, nandur pari tukul, sukete tukul. Makanya kaya niku nek ibadahe sampean urip, ibadahe jalan, salate di rumah, ngibadahe tertib, mangke rezekine diparingi tambah berkah. Contone wis pirang-pirang, nggih. Ora usah nandur suket tapi nandure jagung, sukete tukul karepe dhewe. Nggih, Allahumma amin. Bapak Ibu yang kawula hormati, wonten ing acara kang halal bihalal niki kangge menyempurnakan wingi puasa wulan Ramadan sampun Idul Fitri. Idul Fitri niku berarti kesalahan kula kalih panjenengan dateng Gusti Allah insyaallah sampun di ngapura sedaya. Allahumma amin. Kantun kangge nyempurnakan kesalahan kalih padha-padha nggih. Kesalahane kula kalih jenengan kalih padha-padha niki dereng di ngapura kalih Gusti Allah nek dereng halal bil halal. Halal bil halal niki nyuwun ngapura-ngapuranan niki perintahe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika man kanat li akhihi man kanat indahu mazlamatun li akhihi min irdihi aw syai'in akhar fal yatahallalhu liyaum. Sapa wonge Kanjeng Nabi ngendika sapa wonge duwe perbuatan zalim, duwe perbuatan salah karo sepadha-padha, pumpung durung mati kon padha njaluk halal bil halal, pumpung durung mati. Nggih. Nek wis kadung mati durung halal bihalal ya biasane diwakili karo sing mametake. Nggih. Lah niki kesempatan sae kula jenengan iki diparingi berkah sehat, alhamdulillah tasih bisa halal bil halal. Allah alhamdulillah. Sebab napa halal bihalal? Sebab Kanjeng Nabi nate kempal kali sahabat ngoten niki, Kanjeng Nabi mak ngendikan, ya sahabat, atadruna manil muflis? Sahabat, apa sampean kabeh ki ngerti sing aran wong muflis? Sahabat wonten sing ngacung, ya Rasulullah, menggah kula al muflis man la dirhamalahu wala mata'ala. Sialan tiyang muflis niku tiyang bangkrut, tiyang sing mboten duwe duit, mboten duwe bondo donya. Wis wong bangkrut melarat kerat kuwi jenenge wong muflis. Kanjeng Nabi sawise sahabat ngendika matur kaya niku, Kanjeng Nabi ngendika al muflis min ummati alladzi ya'ti yaumal qiyamati bi sholatihi. Yaiku sing aran wong muflis dari Kanjeng Nabi, umatku sing muflis yaiku umatku sing besok teka ning dina kiamat bi sholatihi nggawa amal salate, wa siyamihi nggawa amal puasane, wa zakatihi nggawa amal zakate, nggawa amal sedekahe, nggawa amal hajine, nggawa amal trawehe,
sak piturute. Tapi wayati wa qad satama hadza wa qadhafa hadza wa safaka dama hadza wa kalama la hadza wa daraba hadza ila akhirih. Teko ning dina kiamat nggawa amal sak undung-undung, pirang-pirang gunung, salate sak gunung, puasane sak gunung, zakate sedekahe pirang-pirang gunung. Tapi sayang wong iki mbiyen uripe durung tahu halal bil halal. Isih ana kaitan karo kanca batir, isih ana kaitan karo sedulur sing durung dihajaluk halale, maka harta bendane saking akahe kesalahan, saking akeh dosa kanggo nyarutang kabeh besok ning alam akhirat. Mung ana siji sing ora nggo nyarutang, ya kuwi rahmate Allah sing kadung diturunake tenggen kula lan panjenengan. Ing antawisipun majelis pengajian dalu niki insyaallah pun diwaosake Al-Qur'an, pun diwaosake sholawat, insyaallah rahmate Gusti Allah taala dibrokake wonten majelis niki. Allahumma amin. Kena kanggo gawe turahan upamane benjang teng alam akhirat amale kanggo gawe nyarutang, salate gawe nyaur, hajine nggo nyaur, puasane sedekahe zakate nggo nyaur, tapi ana rahmate Gusti Allah sing kadung diturunake sing ora kena dijabut nggo gawe nyaur utang. Allahumma amin. Akan mengantarkan kula lan panjenengan jadi selamat dunya, selamat akhirat. Amin Allahumma amin. Lajeng ing dalu niki para sedherek tasih wonten raos sing kalau diaturaken kalih Pak Lurah mambu pilpres, pilihan presiden, wakil presiden. Mbok menawa wingi pilihan presiden ana beda gambar, beda pendapat, beda pilihan, ana rasa renggang, ana plerok-plerokan, tapi mboten nonton nggih. Insyaallah mboten nonton, mboten kaya zaman gemien. Zaman ki nek bar pilihan padha plerak-plerok, saniki alhamdulillah wonge wis padha jembar kabeh wajahe, jembar kabeh atine. Iki mbok menawa ana rasa renggang antara satu dengan yang lain, mari lewat halal bihalal niki kita rapatkan barisan, kita rapatkan barisan untuk membangun desa. Kalau diaturaken men tambah rukun, tambah guyub nggih. Pemuda-pemudane nggih tambah rukun, tambah guyub. Wau wakile pemuda wis matur tengersane panjenengan sing mimpin pemuda RT 3 khususipun niki kangge contoh RT 3. Mangke insyaallah RT sanese sami meniki kebenaran sing lagi kepanggonan RT 3 nggih. Insyaallah sak desa Baturan sami pemudane kabeh, masyarakate sedaya seneng ngaji kabeh nggih. Seneng kebagusan kabeh. Mugi-mugi lewat halal bihalal niki tambah guyub, tambah rukun, tambah bersatu dalam kesaenan, utamine pemuda umume sedaya masyarakat Kebaturan. Mugi-mugi tambah guyub, rukun, bersatu dalam kesaenan. Amin Allahumma amin. Lan nyuwun sewu nek pemuda-pemuda tak tingali teng desane niki. Rumah kula weruhe sae. Weruhe kula sae. Ukur nek muni sae kabeh ngene ya ora mungkin. Mesti ana sing umpetan sing ora sae. Sing kula mboten weruh. Mung kula pesen sae teng klebet desane piyambak-piyambak. Nggih wingi masane puasa tak deloke puasa kabeh. Awit biyen mencang kaya niku wong Baturan iki sing wis puasa kabeh. Dene ana sing ora puasa berarti lagi lara wetenge apa lagi ngopo. Kula nggih maklum, dan lagi sakit. Wong sakit bareng ana rukhsah sih. Ukur wong lara nemen sing ana rukhsah ora puasa kuwi diitung kok ngesuk nek mari kudu disaur. Niki mulai Sawal niki kudune ibu-ibu terutama sing isih aktif niki kudu mulai nyicil. Aja utang kepenaken wae utang.
Ora enggal disaur pumpung awake waras palang nyaur utang iki sena kesempatan sasi Syawal gawe nyaur nggih niku si pemuda-pemuda niku sing isih sehat bergas sing tampil di depan niku pemuda nuwun sewu disawang sing maris disawang saka njaba saka tangga desa arep dadi apik sing ketara nggih bocah pemuda nek pemudane bagus-bagus agamane kuat insyaallah disawang sae tapi nek pemudane agamane ora kuat luweh-luweh naudzubillah muga-muga dijaga pemudane aja nganti tenggeng nggih nek nganti tenggeng barang nggih mangke masyarakate jatuh Pak Lurahe jatuh tokoh masyarakate nggih jatuh ampun desane dhewek niki bisane cantik brayan ngrumat nggih napa nggih mboten Pak Lurah sak pamonge tok mboten tokoh masyarakat mboten RT tok tapi bareng-bareng nggih Pak Lurah tokoh masyarakat Bapak Ibu sedaya pemuda bareng-bareng jaga desa men dipasawang saka luar iki ketara cantik ketara bagus wonge guyub rukun pemudane bagus-bagus kerja sing semangat mriki nggih pengajian maning tahun ngarep kapan pisan malih kula nyuwun monggo kita sing tambah rukun niki lagi mulai bal-balan aja ngat gelut lho wis ora ana istilah bal-balan nganti tukaran kaya mbiyen-mbiyen saniki wis ora zamane wis zamane zaman damai kok pilihan wis ora ana wong gelut kok ana wong tukaran alhamdulillahirabbil alamin namung mekaten kemawon atur kula ingkang boten teratur rada murak mari atur kula amargi saking cupeting pemanggih pramila bilih atur kula wonten cicir cewet tuwin kuciwane atur utawi kirang trapsila anggen kula matur nyuwun ikhlasipun penggalih lan nyuwun sih kuing samudra pasami dumateng para rawuh sedaya akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.